Istri kepergok selingkuh saat sahur, cinta terlarang terbongkar. Viral aksi suami yang melabrak istrinya sedang berduaan dengan selingkuhannya. Hal yang cukup mencengangkan, kejadian ini terjadi saat sahur. Dalam video diunggah akun Instagram @andreli_48 Rabu 12 April 2023. Sang suami yang diketahui bernama Khotib merekam kejadian tersebut. Ia mendapatkan sang istri sah sedang bermain serong dengan pria lain saat sahur. Saat diinterogasi, pria selingkuhan yang bernama Darno malah terlihat cengengesan di depan suami sah. Selain itu, sang istri juga mengaku tak malu setelah digerebek suami sahnya. Bahkan istri dan pria selingkuhan merasa bangga setelah skandal cinta terlarang itu terbongkar. Video suami sah gerebek istrinya berselingkuh itu menjadi sorotan warganet. Bahkan pasangan selingkuhan itu menjadi bulan-bulanan warganet lantaran tak malu setelah kepergok main serong oleh pasangan sahnya. Di sisi lain, banyak warganet yang juga melontarkan komentar nyelekit buat istri dan pria selingkuhannya. Bahkan ada yang menyarankan agar si suami membawa kasus itu ke jalur hukum. Lho. Wonge konangan ning poncotan wae sahur. Lho, aja izin tak ngomongane kirim nadimu piye muni. Aku ra izin. Ya, Mas. Yo, berarti ki wis tega ya karo aku ya. Wis tega san. Pengen pisah karo aku berarti ya. Kowe mergo wis gendaan karo Darno, konangan ning poncotan. Piye? Iya. Serius tenan, Pak? Iya. Demen karo. Demen. Lah omah-omah karo Khotib selama pirang-pirang tahun terus saiki awakmu ndak menyesal? Enggak. Karo anakmu sing lorak-lorak bendino kok pakani karo Khotib ndak menyesal? Iya anakku. Lek masalah terserah. Aku ki ning kene iki saiki dadi warga, Wi. Awakmu ning kene pun dadi wargane wong Matagu. Aku pamit bentar ya. Padahal aku ndak gawe. Berarti sing gawe kan awakmu dhewe to saiki. Sing gawe kan awakmu dhewe to saiki. Wis saiki ndak isin karo lingkunganmu kabeh nek ketemu bahasa ini iki. Sedangkan senangkap Khotib dhewe lho dudu wong liya. Senangkap kuwi. Sing roh Khotib dhewe ndak goro-golek wong liya kok kadung nggih kasus. Kadung nggih cemare awakmu karo Wiwi. Nek wong liya. Dek sing nyekel Khotib dhewe iki ngomong karo Khotib awakmu iki. Wis bangga wong mlebet Wiwi kok Khotib. Lega. Ora diizin. Joko ngono. Ndak lega apa ora awakmu iki? Nah kok meneng aku takon nang awakmu kuwi.